Tembang apa iki? Peh jenengan niku kok tembang ngeten niku kok mboten sumerep niku. Apa judule? Niku wau ninggal katresnan yo. Sampeyan tak pateni tenan lho tinggal ngene. Hah? Iso enek Kadek mau aku wis berusaha sabar ngadepi sampean. Heeh. Kok koyo ngene wis jelas-jelas tombo kangen nek jek panggah ninggalkan tresnan. Senenono Nduk, Senenono. Iki judule Tombo Kangen Senenono. Anumu nyemprot. Dhek karepe digagah-gagahane kuwenen ben ketok guwedi lha kok malah kaya gerih. Lah dikenek-kenekne. Ayo judulnya iki mau apa? Teoto